Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bi istainu ala umuri dunya din. Assalatu wassalamu ambiya'i war mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri walul muddata min lisani yafqahu amma ba'd. Kunjuk dumateng pinisepuh sesepuh kasepuhan ingkang tansah kinurmatan. Kunjuk dumateng para kiai, para alim, para ustadah ingkang sampun sumanding kitab suci ilahi ing kiblat ingkang kula takdimi lan kula hormati. Kunjuk dumateng pangemban pangbating praja Satren Gari Desa Kalimati ingkang kula hormati ugi. Kunjuk dumateng nggih menika tamu undangan samodayanipun ingkang bagya mulya. Kunjuk dumateng nggih menika grup Qasidah An-Nawa ingkang kula hormati. Kunjuk dumateng kadang taruna muda ingkang kula tresnani. Nggih sadereng matur kula wantun nyaha wawandikan panjenengan sami eca lan sekeca wawandikan kapula kapiji nggih menika Bapak Sarsono sekalian Ibu Binti Salbiyah ing dalu punika kapurih ngaturaken titilaksana wontenipun nggih menika Liru Kartika ing dalu punika. Murakane atur sumangga kula dherekaken muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kula lan panjenengan sami dalu punika saged nuhuni napa ing dados undanganipun Bapak Sarsono sekalian Ibu kanthi sehat wilujeng boten wonten rubeda punapa-punapa. Boten usupan sholawat dan salam kita aturaken junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kandha tenggo syafaatipun wonten ngalam donya ngantos yaumul akhir. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang hormati, sepindah Bapak Sarsono sekalian Ibu ngaturaken sugeng rawuh mbok bilih ngaturi papan saha panggenan kurang rujuprana ing penggalih panjenengan sami sedaya. Bapak Sarsono sekalian Ibu nyuwun pangapunten ingkang tanpa upami. Panjenengan tamu undangan samudayanipun kapurih lelenggahan ingkang mardikaning penggalih ngantos paripurnanipun adicara ing dalu punika. Nggih nginget wedal wontenipun nggih menika Bapak Sarsono sekalian Ibu dalu punika nggih menika badhe mbayang kare putranipun ingkang nami nggih menika Diahayu nggih Mbak Viana menika kajatuh krami dumateng nggih menika putra-putranipun Bapak Harjo Rakim ingkang nami nggih menika Bagus pun nggih menika Sudarsono. Pramila dalu punika nyuwun doa restunipun panjenengan sami sedaya. Bapak Sarsono sekalian Ibu nyuwun pangapunten ingkang kathah nggih. Dungkap wontenipun nggih menika sampun radi dalu pramila adicara kula saged dimulai. Sepindah nggih menika atur pembuka. Apa kalih nggih menika atur nggih menika penampi atur wontenipun nggih menika pawandikan nggih menika Bapak Harjo Rakim mangke kasirani nggih menika Bapak Tarso ingkang salajengipun nggih menika mangke
atur penampi saking inggih menika Bapak Sarsono sekalian Ibu mangke kasirani inggih menika Bapak Imam Suwarlan ingkang salajengipun inggih menika penutup. Mekaten anggen kawula ngacarani dalu punika mugi tansah panjenengan sami sedaya menika mirengaken wontenipun inggih menika adicara Luri Partika mangke. Mugi-mugi saged selamat wilujeng boten wonten rebida punapa-punapa. Salajengipun inggih menika monggo dipun bikak waosan basmalah sareng-sareng mugi-mugi anggenipun mangke acara demi acara paringi selamat wilujeng boten wonten rebida punapa-punapa. Monggo sami buka sarang-sarang basmalah sarang-sarang bismillahirrahmanirrahim. Adicara salajengipun inggih menika atur pamandikan inggih menika saking Bapak Harjo Rakim kasirani inggih menika Bapak Tarso wedal sopangginan kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Khalla rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amin amma ba'd. Ngarsanipun para pepunden, para bini sepuh, aji sepuh kasepuh ingkang satuhu kala hormati. Ngarsanipun para alim, para ulama dalah para kiai. Mandhapipun para santriwan santriwati rinten dalu tansah sumanding kitab wahyuning ilahi. Pinangka kiblatipun manembah dumateng Gusti Kang Maha Agung estu ingkang kita takdimi. Ngarsanipun para pangembating praja satriya negari Desa Kalimati pinangka pandam-pandeming para kalodase ingkang sinebuk ing pangkurmatan. Ngarsanipun tamu undangan kakung mewah putri ingkang bahagya mulya saha ngarsanipun Bapak Sarsono dalah Ibu Binti Salbiah ingkang kala hormati ugi nuwun kula nuwun dalah nyuwun pangapunten kala ing mriki kawantun cimantaka wonten ngersa panjenengan sedaya awit kawula nampi atur saking panjenenganipun bapa kula inggih punika Bapak Harjo Rakim ingkang sak perlu matur wigatos pisuwunanipun ing kaludhangan dalu punika. Hanamung sadaya saderengipun kula lajengaken kawula matur. Ingkang sepindah semonggo tansah kula dherekaken ngunjukaken ros puji dene syukur matur nuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala. Awit saking sedaya hidayah inayah pitulunganipun kula panjenengan sami tansah pinaringan sehat panjang umur sehingga saged nuhuni ingkang dados atur panuwun saking panjenenganipun Bapak Sarsono dalah Bapak Harjo Rakim. Salajenganipun sholawat ugi salam boten katalumpen sumangga tansah kita limpahaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita suwuni syafaatipun saha pitulunganipun awit alam donya punika dumugi bijing wonten yaumul kiamah. Bapak Ibu tamu undangan kakung mewah putri ingkang kawula hormati, nun inggih murwakani atur bilih pisuwananipun kawula ingkang sepindah kautus dene tiyang sepuh kula Bapak Harjo Rakim
ngaturaken salam kawilujengan saha salam taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sarsono dalah Ibu Salbiah sedaya keluarganipun kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wigatos pisowanan kawula inggih punika ingkang nomor kalih dalah ing mriki Bapak Harjo Rakim saha keluarga ageng Bapak Sarsono netepi darmanipun tiyang sepuh bilih anggenipun sami pirembakan saha mirsani putra putrinipun anggenipun srawung saengga dados golong gimilik pirembakan dugi ari dalu punika ingkang punika sampun sepakat sami badhe mbangun bale griya. Dalah ing mriki dalu punika netepi darmanipun tiyang sepuh bilih Bapak Harjo Rakim nyuwanaken Kang Putra ingkang sesilih Nak Mas Bagus Sudarsono pinangka putra kinasihipun Bapak Harjo Rakim. Dalah ing mriki kapasrahaken dumateng keluarganipun Bapak Sarsono ingkang sak perlu sak mangkih kadhaupaken kalian putra putri kinasih ingkang sesilih inggih punika Raya Ayu Viana. Wigatos kesuwananipun kelajenganipun inggih punika dalah ing mriki Bapak Harjo Rakim ugi masrahaken inggih punika uga rampen sedaya kangge jangkepipun selaki rabi sedaya mboten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal namung sedaya kaaturaken dumateng panjenenganipun Bapak Sarsono sekeluarga dalah ing mriki mbok bilih wonten kirangipun Bapak Harjo Rakim ngaturaken lumunturing agunging pangapunten ingkang tanpa upami. Ingkang angka kelajenganipun dalah ing mriki Bapak Harjo Rakim sowan kadherekaken sedaya keluarga saha kaneman. Ambu bilih sedaya ndadosaken bot repotipun keluarga ageng Bapak Sarsono menggah Karang Taruna. Lumantar kawula hanamung ugi ngaturaken lumunturing pangapunten ingkang tanpa umami. Ingkang angka kelajenganipun dalah pisowananipun Bapak Harjo Rakim kadherekaken sedaya pangombyong ugi ngasta jajan pasar utawi Bogosari ambuk bilih dipun tingali boten sepinten ajinipun hanamung pinuwunipun Bapak Harjo Rakim mugi saged anggen-engengi anggenipun sami paring wisuda putra putrinipun. Ingkang angka kelajenganipun mbok bilih sak mangke pisowanan kawula sampun sautawis dalah ing mriki mboten saged ngentosi purnanipun pahargyan namung nyuwun idi pandonga para sepuh sedaya mugi lengseripun kawula kadherekaken rencang keluarga mugi-mugi tansah sowan-sowan pidalemipun kiambak-kiambak tansah manggih rahayu kawlujengan nereng sambi kala nereng wibaya amin Allahumma amin. Saha dalah ing mriki Bapak Harjo Rakim ngasta branjang seta ambuk bilih isinipun kula ugi mboten hamangertosi namung ugi sedaya kaaturaken dumateng Bapak Sarsono pinuwunipun Bapak Harjo Rakim mugi-mugi ugi sageta hangentengi anggenipun sami paring wisuda putra putrinipun saha mugi saged ngraketaken anggenipun sambung paseduluran utawi kekeluargaan lumantar putra putrinipun. Ambuk bilih mekaten anggen kala matur ambuk bilih kathah jajar jawetipun awit kirangipun seserepan kawula kula namung ngaturaken lumunturing agunging pangapunten ingkang tanpa upami. Ing wasana kula pungkasi wabillahi taufik wal hidayah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun wedal kula wangsulaken dumateng pambiyawara nuwun. Alhamdulillah rabbil alamin paripurna atur pamandikan gimenika saking Bapak Harjo Rakim kasirani gimenika Bapak Tarso. Ingkang salajengipun inggih menika atur pawandikan wontenipun inggih menika Bapak Sarsono sekalian Ibu kaaturaken dumateng inggih menika Bapak Imam Suwarlan wedal so panggenan kula aturaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatil liqaumi yatafakkarun. Al-ayat sadaqallahul azim. Ngarsanipun para alim, para ulama, para haji hajah, ustad ustadzah ingkang rinten kalawan dalu tansah sumanding kitab suci wahyupun ilahi pinangka panuntuning kiblat panembah dumateng Gusti Kang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala. Ingkang kawula dhereki sedaya fatwa pangandikanipun ingkang kawula hormati. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pangemban, pangembating praja satriya negari wonten ing Pilenggah Desa Kalimati ingkang kawula hormati. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh dal haji sepuh ingkang sampun pono ing pawas wedha ing pitutur ingkang pantes pinundi ingkang kawula hormati. Wal khusus kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Harjo Rakim Brayat Gutrah wonten ing arikal dengan dalu punika ingkang kula hormati. Panjenenganipun para rawuh kakung mewah putri ingkang boten saged kawula sebat setunggal mbaka setunggal. Boten ateges ngirangi pakurmatan kawula dumateng Bapak Ibu samudayanipun ingkang kawula hormati. Kunjuk dumateng panjenenganipun seniman seniwati wontenipun An-Nawa ingkang ing mriki dalu menika saged derek Mahargya Siwi putra temanten Carimbit Binjang Enjang badhe kaijab kabulaken. Mugia sedaya tansah manggih rahayu wilujeng amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menggah ing mriki saderengipun sumangga kula panjenengan sami ngunjukaken puji teras syukur wonten ing ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kersa paring pinten-pinten kenikmatan dumateng kula panjenengan sami sedaya arupi wonten ing wedal dalu punika kula panjenengan sami tasih pun paringi panjang yuswa pinaringan sehat saged ngrawuhi punapa dados atur panuwun saking panjenenganipun Bapak Sarsono dalah Ibu Binti Salbiah kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Sholawat ugi salam mugi katut panjenengan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang katenggo syafaatipun kula panjenengan sami wiwit sakmenika ngantos yaumul hisab. Mugia kula panjenengan sami sedaya dados ewanipun umat Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menggah ing mriki saderengipun kawula nyuwun segung pamunten ingkang tanpa pepindhan. Hawit
kawula kumawantun ngadeg cumantaka wonten ngarsa jenggote sami ingkang punika kawula nderek awrat ngadi dawuh saking miyanipun Bapa Sarsana Ibu Binti Salbiah bilih wonten ing ari kalenggan dalu punika kasuwun nampi punapa ngados atur pasrah saking miyanipun Bapa Harjo Rakim Brayat Kutrah. Nuwun inggih kawula wontenipun netepi wontenipun kaulibilisan jawab wontenipun kalian aturipun Bapak Harjo Rakim. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu ingkang kula hormati, menggah ing mriki panjenenganipun Bapak Sarsana Dara Ibu Binti Salbiah ngaturaken sugeng rawuh kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Harjo Rakim Brayat Kutrah ing mbok bilih anggenipun nampi kerawuhan panjenenganipun Bapak Harjo Rakim sedayanipun kirang subuh sita dalah anggenipun atur gupuh suguh ruruhipun sedayanipun kirang punapa-punapanipun lumantar kawula panjenenganipun Bapak Sarsana Dalah Ibu Binti Salbiah mawantu-wantu segungi pamten ingkang tanpa upami. Menggah ing rawuhipun Bapak Harjo Rakim wonten ari kalenggan dalu punika panjenengan sami wontenipun panjenenganipun Mbah Harjo Rakim menika hangaturaken putra Jalusah Selih ingkang apeparab Bagus Sudarsana ingkang punika kasuwun dadosaken sarimbit kalih putra estrinipun Bapa Sarsana Ibu Binti Salbiah ingkang asesilih Diah Roro Ayu Viana. Awit saking punika alhamdulillah rabbil alamin bilih panjenenganipun Bapa Sarsana Ibu Binti Salbiah nampi punapa ingkang dados atur saking panjenenganipun Bapa Harjo Rakim sedayanipun. Bapak Ibu ingkang kula hormati bilih ingkang dados wigatosipun rawuhipun panjenenganipun Bapak Harjo Rakim wekdal dalu punika nuwun inggih netepi darman yang sepuh nuwun inggih menika ngaturi punapa ingkang dados kabetanipun kagem miwaha putra temanten sarimbit wonten ing ari dalu punika kaaturaken sawetahipun hanamung ing mbok bilih sedaya kula wau panjenenganipun wonten kirang langkung Bapak Harjo Rakim nyuwun pamunten ingkang punika sedaya katampi alhamdulillah rabbil alamin mugia sedaya ingkang katuraken saking panjenenganipun Bapak Harjo Rakim tansah manggih wontenipun manfaat barokah kangge putra putrinipun samangke anggenipun badhe mbangun bali wisma samangke saged manggih gesang ingkang sakinah mawaddah warahmah amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati menggah ing rawuhipun Bapak Harjo Rakim Brayat Kutrah ugi kanthi ngasta Bugosari ingkang ing mriku dipun aturaken saking panjenenganipun Bapak Harjo Rakim dalah dhateng panjenenganipun Bapak Sarsana Dalah Ibu Binti Salbiah ugi delancang seta ingkang kaaturaken ing mriki sedayanipun katampi kanthi suka ing penggalih ing mbok bilih saking panjenenganipun Bapak Sarsana Dalah Ibu Binti Salbiah hanamung asung pandonga mugi-mugi anggenipun damel amal kesaen kala wau pikantuk lelintu saking Gusti Kang Maha Agung Allah Subhanahu wa taala ingkang langkung kathah amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati menggah ing samangkih anggenipun rawuh panjenenganipun Bapak Harjo Rakim boten saged ngantos natas enjang ingkang punika sak sampunipun samangkih dalu punika anggenipun sami pepanggihan sampun sawetawis cekap kepatahanipun ingkang punika panjenenganipun Bapak Harjo Rakim badhe nyuwun lengser wonten ing dalem soang-soang awit saking punika panjenenganipun Bapak Sarsana hanamung asung pandonga mugia sakjengkaripun saking ing dalu punika ngantos dumugi ing dalem piyambak-piyambak tansah manggih rahayu wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa-punapa amin Allahumma amin. Bapak Ibu ingkang kula hormati mbok bilih anggen kula nyarirani saking panjenenganipun Bapak Sarsana Ibu Binti Salbiah kirang tatas titis trawaca menggah para rawuh samudayanipun dalah wonten kirang langkungipun galap gangsulipun anggen kawula matur ingkang punika kawula namung titah sawantah
sedayanipun wonten kirang langkungipun awit saking punika kawula mawantu-wantu sih gungi pamuten ingkang tanpa pepindhan. Mbok bilih mekaten la semanten kalau cekapi wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kula wangsulaken dhateng Pranata Adicara sumangga nuwun. Alhamdulillah rabbil alamin paripurna panjenenganipun Bapak Suwarlan nggih menika nampi aturipun nggih menika saking nggih menika Bapak Harjo Rakim. Pramila salajengipun nggih menika Liru Karpika wontenipun nggih menika teng ajengan ingkang sampun disediakaken Mbak Piana monggo nyaket wonten ngajeng padi-padi.